Long chick, chick long. Cik lo, cik. Kunjung sagung para tamu kagung sumawana putri titik kalenggan sawetawis ingkang kemareng sinugraha agung dening ingkang kesduha manggugati rikalenggahan nut satataning adat widewidana petanganipun yang bujang kagung kenya kemareng entas pitulus hambirat sekertanipun sang mojo pinang temanten sarimbit ing samangke wis kemareng dungkap wahyaning mangsa kala. Tinang genah piniji minangka jejering pengendali woro ing samangke mugi wonten keparingipun kalau hambuka wiwaraning suka hangaturaken menggahrut rantamaning hadi cara pawiwahan. Sinartan kadang-kadang destra musik ing samangke nedya lumampah lon-lonan ngabiyantara ing samangke kinarya purwakaning hadi cara kasareng-sareng memintosih nugrahaning Gusti. Muging samangke purwa madya usana tansah kepareng manggihi wilujenging swasana nuwun. بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Rinengga sagunging pakurmatan nuwun kala nuwun. Konjuk ngarsanipun para pepundhen bini sepuh aji sepuh duwin kasepuhan ingkang tuhu pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes sinudara sono sagung para kala dasih para alim para ulama bapak haji bajah romo kiai bunyai ingkang pantes mulang murid dumateng sagunging para santri ingkang mahambek luhuring budi ingkang pantes dahat kala sungkemi baraya agung baraya wira tamtama baraya wirayo ta purna karya labet rejeng ingkang wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang hanggung mastuti mring pepoyaning kautamen ngaturaken agunging panuwun karana sing kanugrahaning Gusti ingkang tumandhut dumateng kawula dalah antika sami katitik ing ari kalenggahan biniji sawetawis kepareng kawula dalah antika sami saged ginakaken raos kamardikan ning gesang wonten salebetipun adicara wisuda panggiri sangat mojo pinang temanten sekalian pun kusumaning Ayu Siti Endang Hermawati atmojo putri sakinjen pun Bapak Sukadi Ibu Munjariah ingkang kepareng nambut silaning akrami Bagus pinilih peparepun Bagus Sigit Wahyu Febrianto atmojo kagung sakinjen pun Bapak Sungkono Ibu Suhartini para denino catatan adat widi-widono titik kalenggahan nedya kabiwadu nut catatan adat widi-widono rahmat jo salam tetep kunjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka memaning jagat mustikaning umat ing benjang nedya paring syafaat wonten ing donya langkung benjang wonten ing akhirat amin amin ya rabbal alamin sagung para rawuh kakung sumawon putri ing dajeng udarsana pradawa saking keparingipun ingkang kesedha mengku gati kawula piniji minangka jejering pengendali woro sinaraya hangaturaken menggah rutrantamaning adicara pawiwahan sepisan pambuka lumadining hadicara kalih sopanipun sekaring kedaton mustikaning pawiwahan manjing madyaning sasana pawiwahan agung lenggah anggana raras tumuli pambedoling sekar mayang kayu klepu dewa daru gedang mas debok soso pupus jindhe pari jodho kencana kinarya kagem sarasaroning samangke pamboyo ngirisan mujo pinang temanten kakung kawis toreng samangkus kepareng dongga wahyaning mangsa kala dawuh satmuja pinang temanten kapurwakan kanthi sopanipun risatmuja pinang temanten kagung kepareng ing sedya paripurna kakanthi lenggah anggana raras pamboyong ing kadang besan Sutresna laya kepareng kadang besan wis kepareng lenggah kalaju lumadining hati cara hanenggih kumandhangipun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim prasto adat ujub wilujengan ngeras pantes prasada tubaan ingkang keparang kawedhar sabdo dining yang puja gagung kalajeng kira kobongan jangkep kacara gujur guna kaya dahar kembul bujo nondro wino miwah sungkem pangabekten datan kantun ing samangki sungkem ibu risat mojo pinang temanten saribit kunjuk romo miwah ingkang ibu tanggap wacono adimulyo sepisan atur pangayu bagyo saking ingkang kesedha mengko gati tanggap wacana kali atur pandikan pasrah nolya kepareng tinampining pasrah paripurna ing samangke kibar kirap nedya kepareng tumapae ngadicara salajengipun ora sangat mojo pinang temanten kepareng arsa linggar saking madyaning sasana pawiwahan agung tumuju sasana panti busana lukar busana keprabun gantos busana kapangeranan kawistara katalika kaya mangkono wis keparang paripurna nggen yo gantos buson ana dia lumarak manjing madyaning sasana pawiwahan sekawit hastunggara wasandonga pratandha pungkasing adicara
Konjo sagung para tamu mekaten menggarut rantaman ing adicara pawiwahan. Konjo sagung para tamu kagung miwah putri mugi kepareng lenggahan dene nikmat ing ayun sesamaning Budi Langkarso. Pun kandhi janipun Ibu Narti minangka paniti sing busana dewi nipun asmiji saking tanah getas anyar. Datang kantun sinuwun kadang-kadang topik studio, kadang juru fotografer, datang kantun manem bromo sarengan kadang distra musik, makarya sarengan kalian kadang-kadang bajai audio. Rayu ni setio, kebareng kalau semenit saya tahu sinuwun nuwun kaulah nuwun. Yuning sedya titik kalenggan sawetawis nedya kepareng dunggah payaning mangsa kala ing rikalenggahan konjo sagung para rawuh semoga tumapaing adicara tinarbuka sesarengan kadherekaken kanthi wasan umul kitab ngalah hadiniyah wa bi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi kulli niyatin sholihah bi barokati al fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Purwa madya usana mugi keparelu madening adicara ing mangki tansah pinaringan kanugrahaning Gusti, pinaringan rancak tan mangki pambengan saguru-guru. Amin amin ya rabbal alamin. Konjo atur janipun ing kesduha mangku gati Bapak Sukadi sekalian Ibu, mugi kepareng lingkar saking madyaning sasana palenggahan tumuju sasana panti busana nedya keparang hang apit sowanipun ingkang putra-putri mekaten. Monggo Bapak Sukadi sekalian tumuju sasana panti busana nedya ing samangke keparang handherekaken tindakipun Sri Ponang temanten sekareng kedaton kusumaning ayu Siti Endang Hermawati ingkang nedya humarak manjing madyaning sasana pawiwahan agung. Konjo ibu juru pangrenggo busana sawetawis daya kepareng paripurna genya ngulas wadana ngedi busana ing rikalenggahan mugi kepareng kakanthi lumampah lon-lonan pantes to tindakira lamun kepareng Cirondro Pindho. Duh diyongan wayah apa iki rem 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 yan lengkang sasongko gumenyar kena terang
Rutut hanganyut nganyut swaraning bangsa Loganangka sakala pating telengrang pating telengkering himbal ganti Lirmandyaraga ora dadi saru malah dadi asri jroning pahaman kakidungan rahayu ana kidung rumeksa ing wengi teguh hayu luputa ing lara dana ing bilahi Jemsetan datan burun paneluan tan nono wani gunane wong luput geni hatemahan tirta sirep kang bonang durgama semilak wadanan ira sumuna gilar-gilar pindha kencana ingkang binabar puja manengku puji syukur mring ngarasaning Gusti kang maha luhur Ujud syukur tinang laran janur kuning godhong entung-entung godhong elang-elang cengkir gading pisang rojo kinarya tuwuh janur sejaning nur cahyaning kudrat saking panguwasing Gusti kang murbing dumadi godhong entung-entung nyun pandonga ingkang sami rawuh Godhong alang-alang mukitan manggi alangan sawiji-wiji purwa madya ingga wasana Cengkir gading kinarya kenceng ing pamikir pisang raja hanenggih janipun bapa Sukadi sekalian garwa Nedya kepareng hang rawaken ponang raja sedina ya sang ratu sedalu candrane Hanenggih punika tawaranira kusumaning ayu Siti Endang Hermawati. Tuhan dianom dasare karengga ing kusana sulistyaing wujute yen bombrong saya mencorok yen besengut rimbuh patut. Kalemuntun sumalah tambah ayu. Dening pangantining risangat mujib pinang temanten ya pamomonging sekaring kedaton pinarakan janipun Ibu Narodi minangka paniti sing busana dewi ning pepaes mijih saking tlatah getas anyar ubo rampe kawistara sigra kepareng kaparingaken tumuli kepareng kinarya kagem sarat-sarana pambedoling sekar mayang kayu klebu dewa daru gedang mas debok soso kuku cindhe parijata kencana sapa kang kangkulan kembar mayang ing kula yekti antuk wahyuning jodho Yeah.
manut petanganipun yang bujong agung nedya kepareng tumampahing dhawuh kakanthi wonten salebetipun Wisma Bali winangun kawistara kadang domas manggala nggih nyahamundi sekar mayang daya hamrepek imring pepadane ora risat mujo pinang temanten kakung ginelak kang dadi lampahe pantes tepindho maeso kang ginarek candrane. Tinggal saking mandro tindakira dampyak-dampyak ginarumbyuk warga wandawa kang kemarung humire gati saya caket genira lumaksana hanenggih sang nalindra sedina bagus sigit wahyu febrianto saya caket genira lumaksana prapteng madyane kang sasana kang tinuju ginelak kang dadi lampahe sing makrumat titik kalenggahan kunjung sagung para rawuh mugi wonten keparingipun jumeneng sawetawis hadirin tamu undangan dimohon berdiri sejenak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oh,
Sandi pindha cantuka munya ing antariksa. Rep sidem permantan ana banek ewalang salisik gegodhong adatane bah maruta tandu mampah kapiarso amung amat lamat tunggeling gong solo kononto ngawistara katalika kaya mangono hanyar yang bujo gagum meminta sinugrahaning Gusti murid jumbo kang ginayo sembodo kang sinedyo genyo kepareng hampiran sukertani purisat mojo pinang temanten nedyo kumlawi punang sindur arupi gula klopo tinuntun ing margini kau tamen risangat mojo pinang temanten sarimbit lumampah lon lonan kawis toro katali kokoy mengkono tansah moyo moyo kang dadyo candrane Yeah.
Alhamdulillahirrabbilalamin kawestoro lulus Raharjo lumadine Adicara dawuh prisat muju pinang temanten yunduk perwa madya manggih rahayu yo mak amin amin ya robbal alamin kawestoro jomblang lumadine Adicara karono kadang besan dereng kepareng lenggah wonten madyaning sasana nyuwun sanjata pitulung kunjunganipun bapak kasman sekalian ibu daya kepareng dherekaken sowanipun kadang besan sutresna bapak kasman sekalian ibu samapta gati dherekaken sowanipun kadang besan sutresna kekanten lancaran mari kangen yuk wonge kadang distra musik mari kangen candrane. Bapak Sukandi sekalian ibu sawetawis monggo katur aji meneng wonten ajengipun Wisma Bali Winangun. Yeah.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Kadang pisan sampun kemarang rawuh ngaturaken agunging panuwun kunjuk jaripun Bapa Kasman segala ribu rikalenggahan kawistara jangkep lumadening adicara nyeras pantes memintosih nugrahaning Gusti hanjangkep lumadening adicara nedya kemarang kumandhangipun ayat suci Al-Qur'an Karim paraga piniji kasuhun janipun Bapa Wito. Ing samangke mugi kepareng ngaturaken kumandhangipun ayat suci Al-Qur'an Karim murih hikmatipun wasan ayat suci Al-Qur'an Karim ing samangke gunjuk sagung para-para ingkang kepareng hanawa krida mugi kepareng kasun kendeling sawetawis murih hikmatipun kumandhangipun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim paraga pinuji sawetawis sasana pandaya swara kepareng katuraken nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum aswajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahman. Inna fi dhalika la ayatin liqawmi yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Innallayli wan-nahari wabtighaukum min fadlin inna fi لقومي
إنهم في ذلك لآيات لقوم يسمعون إنهم في Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging panuwun kanthi kumandhangipun ayat suci abi pundhun kebareng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasadatu warahmanirrahim. Wallahi la ilaha illa al-malikul quddus. Al-malikul quddus salamu mu'minu muhjadu jabar mutakabir. Subhanallahi wa bihamdihi. Wallahu ladzi wa qaliku wa miwah putri ingkang dhahat kinurmatan. Dumateng jenenganipun para-para pangemban, pangembating praja satriyane negari wonten ing kademangan Desa Sidakerta panjenenganipun Bapak Lurah. Miwah sedaya perangkatipun ingkang pantes tampi sagung ing panghormatan. Dumateng para nini besan, kaki besan, pengarak temanten ingkang sanget kula hormati ugi, boten kata lumpen dumateng kadang sinoman among tamu para muladi pembantu wingking ingkang sanget kula tersami. Saderengipun kawula matur minangka taleng ngatur panjenenganipun Bapak Sukati miwah ibu, langkung rumiyin monggo kalau dere akan ngunjakkan ros budo lan budo syukur dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala atas nikmatipun ingkang sampun kaparengaken dumateng kita sami saingga ing siang punika kula dalam sami saged nuhoni menapa ingkang dados undanganipun Bapak Sukati miwah ibu kanthi pikantuk ridhanipun Allah SWT kanthi manggih rayu jeng boten wonten aral setunggal punapa punapa Allahumma amin. Ingkang salajengipun sholat dugi salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring kuswatul kasanah dumateng sedaya umatipun ingkang kita dereki sunah sholat tindak lampahipun mugi sapaat sopi tulunganipun sangat kita antu-antu wiwit ngalam dunia ngantos benjang wonteng ing nyamul akhir Allahumma amin. Dumateng ponisipoh poronggah tamu undangan ingkang satu bagio mulio lepat nyuwun pangapunten kawula kumawantun marak mangarsa wonten ngerjo liyan sami ingkang katemben wawan pangandikan kalian sanak kadang ananging adegan ing ngriki kula mboten ada dasar tumandhaka namung awrat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Sukati miwah ibu seperlu angikuraken medharaken wigatun sedya ing siang punika
Ananging buat pilih anggian kula ngaturaken minangka talang atur sanggenipun Bapak Sukati miwah Ibu Purwa Madya ingga wasana wonten sedaya kirangipun gandheng kawula menika umat ingkang sakwantah taksih kathah kirangipun kawula nyuwun pakumten ingkang sak ageng-agengipun. Dumateng parisepuh paranggah tamu undangan ingkang sangat kawula hormati. Ing mriki kula atas nami Bapak Sukati miwah Ibu sekelu ngaturaken hajatipun ing siang pina bene Bapak Sukati miwah Ibu ngamparaken tata titi adat widi widono ingkang sarwa jangkep sepindah. Matur agung ing panuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang ing saat menika Bapak Sukati sak keluarga nampi nugrahaning Gusti ingkang Maha Kuwas ingin menika marga putra mahyosiwi pikantuk doa lan restu panjenengan sami lantar kang sarwet wonten aras tenggal punapa punapa ingkang sak lajengipun Bapak Sukati sak keluarga awan tata tati adat widi widono seperlu yih menika anjemaken pinang temanten sekalian mugi pinang temanten sekalian saged atut runtut kaken-kaken ninen-ninen ngantos sak lami-lamipun tansah manggih rayu lajeng boten wonten aras tetunggal punapa-punapa ingkang sak lajengipun inggih menika Bapak Sukati sak keluarga kentata titi adat widi widono mirsani dinten pitu bekanan gangsal pramila dipun pesani mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring ridho dumateng hajatipun Bapak Sukati sak keluarga Purwa Madya hingga wisana tansah paring kahyuhanan kamulyan katenteram miwah dipun paring rejeki ingkang kathah ingkang berkah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun Bapak Sukati mirsani jikal bakal ing bakali dukuh teguhan riki pramila dipun pesani Gusti Allah Taala tasah ngayomi menapa ingkang dados hajatipun Bapak Sukati ing kalenggan siang punika. Ingkang bungasan nggih mboten sanes mirsani anggenipun mangkoni bali kliwirisma wiwitna Bapak Sukati miwah para tamu undangan mugi Gusti Allah tansah ngijabi dados panunipun. Ingkang salajengipun Bapak Sukati ing satemenika ngawarken tata titik adat bubak utawi bebuka utawi murwakani. Bilih Bapak Sukati ngawonaken tata titi adat bubakan menika mboten sanes ngawonten lan kedaya ubo rampi kang sarwa jangkep mbukteni sak lumahing bumi sak kureping langit isen-isenin menapa pramila saking menika insyaallah Bapak Sukati namung matur agung ing panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih ing saat menika Bapak Sukati pun putrinipun pikantuk wahyuning jurang pun putra putrinipun pikantuk wahyuning jodho pramila saking menika nggih mboten napa-napa menika sampun sarwa jagat pramila saking menika Bapak Sukati saged matur agung panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika kanthi sarana ngawonaken tata titi adat widi widono utawa genuk gendaka mulya utawi sendang kamulyan sendang kawuri pramila saking menika sarana mugi kenging kangge sarana pinang temanten sakalian saged to saged ical saking sos sedaya sukerto tansah manggih bagu mulya ing sak lami-lamipun. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten kiranging atur gratuling wutara ingkang anudul krana dumateng kanjeng sami estu-estu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun
lan mekaten lan semanten akhir kalam babila topik wal hidayah waridha wal inayah ihdina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nuwun sewu Pak Sukadi, menika kula wakili mawon, kula buka ngoten mawon nggih Pak. Nggih, mekaten ingkang sakloraten pinom mbok pilih Bapak Sukadi ing saat menika ibarat sekar kuntup sampun mekro utawi sampun luar lan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tata seperti tisatur ujub wilujengan ngeras pantes prastwada duba nengkang tas keparang sineng ngerlu mampah jadi kalangga lumantar yang bujung gagung yang samangki adat widi dono yang samangki kalah jangankan prastwadat kacar kucur guna kaya dar kembul bujono ndro winomi wasung kempang abekten genjo ibu juru pangker ngebusono yang samangki mbok bilih genyo keparang hangayai gati murih boten keparang tumpang suh genyo hangaras podo katinon pindo arso sungkem ringarsane sang ibu pertiwi. Keporodak tombo wong ayu pangitunipun kakang moragi tampa nono moragi dak kanthi sowan ngarasaning rama ibu wong ayu repepeh repepeh pindha sata minggahing petarangan kawis cara katalika kaya mangkono sibro anjengku mriku padhane ingkang rama mangkono wijiling mangandika Kanjeng Rama sungkem kula kunjuk paduka Kanjeng Rama. Ya ya kirus dak tampa wong ayu. Ora liwat puja pangestune Rama lan ibu marage tamanana ya nggir. Duga-duga digawa ngati-ngati aja kong sikeri. Kepara sing teteken teku ning kono besok mesti bakal ketekan ya kunduk. Tidak tombo si rong antara ke pangabekti ora liwat puju pangestune Rama ibu moragi tampa nono yongger sangat angin kulomundi muki dato jimat paripe paring perbagi pangestu paduku kawis toro wis keparang paripurna genya sungkem ring arasane ingkang Rama dalah ingkang ibu peranganing hadicara hanenggih kacar kucur guna kaya ya kacar kucur tampa kaya Sri Bonang temanten kagung daya keparang hamaringi guna kaya kunjuk ingkang garwa Prameswari Jaya Ratu, keporo nyaket ataupun kakang gini wong ayu
iki wujud guna kaya saka pun kakang ngragi tanpa nono yudi rumaten ginajan namung sithik sira jejering wanita teges wani ditata wong wadon dasar panggonaning wewadi yudi sing geminastiti lan ngati-ngati bakuna jobores kawula nuwun ngaturaken agung ing panuwun kakang Mas guna kaya kaparingan krama ibu sawetawis mugi ngrembaka dadi rejeki sing halal barokah tundhane kena kanggo murakab ngenira mangun bali omah kepara isih turah kena kanggo sangungi ibadah ana ing tanah suci Mekah lan Madinah alhamdulillah Yayi Ratu Moragia yundak kanthi manjing madyaning sasana bugo derek nopun kakang kembul bujana Ndrawina wong ayu monggo kakang Mas monggo katuran dahar kepareng ing garwa dherekaken sarwi dolang dinulang geningro kepareng arsa dahar bebarengan ingkang putri Giyohan dolang ingkang kakung yayi bunga ora kaya dina iki wong ayu pun kakang kepareng mbok dulang mbok ladeni mangan mujudake rasna tresnaniro moro kinagi tak dulang genti wong ayu batu-batu bandu kemoro melu bunga ngawiningan ni bendoro wis kepareng kuyu rukun jengger ditungake muga dadi keluarga sing ayem tentrem ya mak sepisan dadi aja nganti mindun gaweni ya kulo amin amin ya robbal alamin ngunjuk tereta wening nedya kepareng kapratitisaken kawistara alin hambaran wening ing cipta meneping kalbu kenya kepareng arsa hanggep diurmring samudran ning bebrayan agung tereta kamandan ya tereta kawicaksanan ya tereta perwitasari murih jumbuh kang sarwi ginayuh sebata kang sarwi sinedya basuki kang sarwa kaesti rahayu rahayu kang sarwa tinuju ing ya mas sareng jan paripurna kalajengaken putu keluarga sawetawis Sesuai
alhamdulillahirabbil alamin. Laren dhisik, Nduk, laren dhisik. Desi, ana dawuh apa, Mak? Kepara ndak kanthi ngaturke gunging panuwun ingkang tanpa pewindan ing samangke kepareng nderekaken mangayu bagya lakasipun ingkang kesedah mbeku gati Bapa Sukadi ya Nduk sekalian garwa. Ngentas pitulus mahargi ingkang putra ya Mak. Lumadining adicara Nduk kepareng kapratipisaken. Adicara putu kranten boten wonten cecala kapurwakan Rama Ibu ing samangki nedya kadherekaken kasambung saking penderek temanten ingkang parmiji saking Pandak Cepaka Mak. Keluarga agung Bapa Sungkono sekalian Ibu ing samangke penderek temanten kranten boten wonten cecala wekdalipun adicara putu monggo sawetawis kasuhun berkahipun lumantar putu sesarengan mugi kanthi jawilan kewala kranten boten wonten cecala ingkang kepareng kala tambi. Mangga kadang juru foto makaryo Mas. Lah golek wong ayo tak foto mumpung gratis ngono lho Mas. Nggih, sembah nuwun sawetawis sing rikalenggahan lumadening adicara putu. Hagelak wanci murih mboten kepareng ngandhar-ngandhar tumapae adicara, hanyarengi tanggap wacana atur pangayu bagya saking ingkang kesedah mengko kadi. Sule salir saking janipun Bapa Sukadi, dalah Ibu kasuhun janipun Bapa Darno ingkang kebarang biniji. Sawetawis kunjuk janipun Bapa Darno, rahayu ni sedyo, sasono pandoyo suara kebarang katoraken nuwun, nuwun kalon nuwun. Bapa Sukadi sekalian Ibu, sawetawis jare jumeneng, hang apit panjenengan pun sang sedakan yang atur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng para sesepuh. Pinisepuh mewaji sembayang sanget kalau sungkemi. Dumateng para kiai, para haji, ibu aja, para alim ulama ingkang sanget kalau takzimi. Dumateng yanipun ingkang kinabekten Bapa Sungkono mewah ibu dalas sedaya pangombyong utawi penderek pengantin ingkang mijil saking laladan Cepaka ingkang sanget kalu hormati pangemban pangbating praja satriyane negari ingkang pantes tampi pakurmatan tamu kagung putri ingkang satuhuluring budi sumrambah kadang mudo tumaruna lepat nunggu ingin pangapunten. Saderengipun semoga kita tansah bersyukur kunjuk ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala yang sampun kepareng-pareng barokah. Hidayah mewah inayah tumanduk kawula dalah menyan sami saeng wonten ing rikalenggan raina menika. Kawula dalah menyan sami saged pinanggih kanthi widodo ing sami kula. Boten kata lumben selawat salam kita tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kita ajeng-ajeng syafaat mewah pitulunganipun wiwit wonten donya ngantos jamula akhir mangke. Pertama sekalian lepat nyunggungi pangapunten ing ngriki kula kapeksa ngadeg-ngadep hanjer jeroga wonten ngarsa menyan sami nggih namung aurat. Mugi dawuh saking ingkang hamangku gati nono nggih Bapa Sukadi mewah ibu ingkang supados ngaturaken medaring sedya wonten ing kalenggahan raina menika. Wonten atur ingkang angga sepisan ing ngriki Bapa Sukadi mewah ibu ngaturi wilujeng siang. Wilujeng rawuh ugi wilujeng lenggah. Matur gunging panuwun dumateng para tamu sekalian ingkang ing wekdal menika sampun kepareng. Hang rawuh menapa ingkang dados undanganipun Bapa Sukadi mewah ibu. Estu dinten menika panjenenganipun Bapa Sukadi pikantuk nugrahaning Gusti nggih
sampun saged netepi dharmane ngasepuh hambayang kariyang putri kinasih ingkang asesilih anak Mas Ayu Siti Endang Hermawati ingkang sampun kalaman kajatukromo kalian Nak Bagus Sigit Wahyu Febrianto Jalu Tanoyo saking menipun Bopo Sungkono mewah Ibu Suhartini ingkang mijil saking laladan dusun Pandak Desa Cepoko ing riki ingkang ngospisan Bopo Sukadi mewah Ibu nyuwun tambahi pangestu mugi anggenipun kagungan kersa wonten ing dinten menika purwa madya mewah wasana saged lumampah kanthi rahayu widodo ing samikala salajengipun mugi temanten sarimbit ingkang katempen dipun bayangkari ing mangkinipun enggal dados keluarga ingkang ayem tentrem atut runtut kadya mimilan windana utawi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Salajengipun para tamu sekalian ing mriki saking sedaya keluarga utaminipun Bapa Sukadi mewah Ibu matur gunging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih utawi dumateng para tamu sekalian ingkang sampun kepareng-pareng pambiyantu dumateng botrepotipun Bapa Sukadi anggenipun kagungan kersa wonten ing kalenggan raina menika. Pangapunten ing mriki saking sedaya keluarga mboten saged caos piwales dumateng sih kadarman panjenengan sami namung kasumanggaaken dumateng panguwasing Gusti mugi sih kadarman saking panjenengan sedaya ing manggenipun pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang matikel-tikel. Salajengipun para tamu sekalian mbok bilih rawuh panjenengan ing wekdal menika saking sedaya keluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kathah kekiranganipun milai saking kirang ing gupuh kirang sekecaning lungguh utawi kirang miraos ing suguh ingkang tumantuk dumateng panjenengan sami estu kula ingkang nyunaken gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun pertama sekalian mboten saged kathah ingkang saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sami sedaya kekirangan kelepatan nyun gunging pangapunten sekecaan lenggah kandis kecolan martiko ngantos piwan mangke paripurno. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas pertitis gamblang cetha trawaca sabda tumo saking janipun Bapa Tarno minangka sang Narapo Tundoko Rahayu Nisetyo Dede kalenggahan Mugi kebar lenggah wonten madyan ing sasana palenggan cekawit duwin matur suwun adicara lung tinampen pangandikan pasrah dede kalenggahan sawetawis paraga biniji lepat pangapunten ing samangke sawetawis dereng kathah pareng tambi sasmita Rahayu Nisetyo sembah nuwun ing samangki kunjuk janipun pepundhen kalih Bapa Suparno ingkang kepareng pinuji minangka atur pangantikan pasrah. Kunjuk panjenenganipun Bapa Suparno mbok bilih sawetawis sampun wonten keparingipun sasana pandaya swara kepareng katuraken nuwun kalon nuwun. Bapa Sukarno dalem Ibu sawetawis mugi kasedher jumeneng anggapit panjenenganipun sang tundhakan ing atur nuwun. Monggo Bapak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketinggalipun kok kirang semangat itu apa nombor sampun ngantuk Pak Bu?
ngendikanipun Mbah Kyai kala wau sinten ingkang mirengaken salam boten jawab niku wonten tiga sarate. Napa? Tunga tunarungu nganggo sepisan. Kanggo kalih napa? Boten ngerti. Pun kentun mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukron lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi karim, a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna bidzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Faqala aidon bismillahirrahmanirrahim la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Rinengga sagunging pakurmatan katerotal kirom kunjuk dumateng ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para haji bu hajah, para ustad-ustadah ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblate manembah ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk dumateng ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, para aji sepuh. Langkung-langkung dumateng para pinisepuh ingkang sampun handungkap yuswa ateges sampun puno ing pamawas. Lebdo ing pitutur luhur ingkang satuhu kinabekten. Kunjuk dumateng ngarsanipun poro-poro pangembating projo satriani negari, pangembating deso dukuh Ngguan desa Sidokerto kecamatan Sidorejo ingkang ngasto songsong agung miwah pandam pandoming kawula dasih ingkang sinubo ing pakurmatan. Mboten kata lumben kunjuk dumateng ngarsanipun pepunden kula Bapak Sukadi sekalian Ibu Munjariah wonten ing pidalem Teguhan Sidokerto Sidorejo ingkang tansah kalurmati. Kadang mudo taruna kadang sinoman ingkang tansah kala tresnani. Mboten wonten atur pangalembono ingkang pantes langkung rumiyin. Sumangga kula dherekaken tansah manungkul manengku puja kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah dumateng panjenengan sedaya telasan kula. Sehingga kula sepunyan sami tansih ginanjar kawulujengan kesarasan sehingga tansih saged kempal manunggal nyawiji wonten menika majelis pawiwahan walimatul ngurus kandi karaharjan nir ing sambikala. Inggih krana netepi dharmane ngagesang wonten madyaning bebrayan agung, mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring suka basuki rahayu ingkang sarwi ginayuh.
Amin, amin ya rabbal alamin. Salajengipun selawat sarta salam mugi tetep dipun paringaken dumateng uswatun khasanah kita Nabiullah, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng panjenenganipun ingkang tansah kita antu-antu berkah sapangatipun, berkah pitulunganipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Sagung pinilenggah ingkang satuhu kinurmatan, lepat nyuwun pangapunten kula matur wonten hantika sami mboten ateges kirang subuh sita kaduk wani kurang duga inggih krana awat ngemban dawuh minangka sulih sarira minangka talanging bat atur saking kadang kula penyanipun Bapa Sungkono sekalian Ibu Suhartini ingkang mijil saking Pandak Cepoko Panekan Magetan Adipuro Kencono Tonggo Dewi. Dadi Sidokerto karo Cepoko niku Tonggo Deso. Minangka talang ngatur ingkang kok sepisan ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng ngarsanipun Bapak Sukadi sarimbit Ibu sakeluarga kula aturaken ing lisan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sih katremaning Gusti ingkang Maha Kuwaos mugi-mugi tansah manggih rahayu dodo nir ing sambikala. Selajengipun ugi nderek mangayu bagyo wigatosing gati ing kalenggan niko noninggil Bapa Sukadi angrakit Sekar Cempongko Mulyo inggih meniko anda upakan putra putri nimukun mugi-mugi kaleksananing sedyo tansah lulus raharjo nir ing sambikala. Selajengipun kula minangka sulih sarira saking menyun Bapak Sungkono piniji amasrahaken putra kakungipun inggih menika temanten kakung ingkang sesilih Sigit Wahyu Febrianto kasowanaken lan kapasrahaken dumateng Bapak Sukadi sekalian Ibu nyumanggaaken anggenipun paring panggula wentah dumateng putra temanten mugi-mugi putra temanten saged nderek mituhu dumateng tiang sepahipun mugi-mugi dados keluarga ingkang bejo mulya semboto kang jinongko dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Selajengipun lepat nyuwun pamangapunten anggenipun nyuwanaken putra temanten kakung mboten kinanten punapa-punapa namung kinanten sederek ingkang kathah tonggo tepalih ugi nderek mangkayu bagyo wigato sing ajat mugi-mugi wigato sing ajat kalenggan ing siang meniko purwo madyo wasono tansah lulus raharjo nir ing sambikolo. Selajengipun Bapak Sungkono soho penderek temanten saking Cepoko ugi matur gunging panuwun ingkang tanpa bebindan boleh bilih sowan kula sak kadang sampun dipun tampi kanthi tanggap tangguh gupuh kaparingaken palenggan ingkang sekeca sesawangan ingkang risepaken ing pandulu punapa dene pasugatan ingkang miraos sedaya kula andadosaken bombong birawaning manah keluarga Bapak Sungkono mugi-mugi sih kadarman panjenenganipun Bapak Sukadi saha Ibu pikantuk piwales saking Gusti ingkang sakmurwatipun. Selajengipun panuwunipun Bapak Sungkono bilih temanten kekalih benjing dinten Rabu tanggal 17 Mei tahun 2023 kirang langkung jam sedoso temanten kekalih kasuwun kaderekaken dateng Pandak Cepoko saperlu badhe kawiwaha adat widi widono ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Pandak Cepoko. Saderengipun kula tutup bilih keluarga saking Pandak Cepoko
temanten utai sederek-derek temanten utai sederek-derek saking Bapak Sungkono badhe ngaturaken tali asih. Tali asih menika namung awujud delancang seto, mboten wonten ajinipun, mboten wonten nilainipun, anaming menika namung pratondo utai tetenger anggenipun talining kekadangan. Pramila dumateng kadang ingkang badhe meratitisaken, monggo kasuwun jumeneng. Lan dumateng Bapak Sukadi wi kasuwun jumeneng sauntawis dateng ngajeng sumangga. Taliasih sampun kaaturaken menyanipun Bapak Sukadi sekalian garwa, mugi-mugi dipun tampi kanthi syukur naning penggalih. Sagung pinilenggah ingkang satuhu kinurmatan, mekaten menggah atur kawula minangka sesulih atur saking menyanipun Bapak Sungkono saking Pandak Cepoko. Kula percados anggen kula matur wonten atur ingkang kirang tata krami ingkang boten dadosaken syukur naning wardaya. Sedaya kula awit saking cupet nalaring kawula, kawula pribadi anamung nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Usikum wa nafsi bitaqwallah, jazakumullahu khairu jaza, wa billahi taufik wal hidayah, warido wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging panuwun, atur pangandikan pasrah lumantar paraga biniji titi kalenggan samangke sawetawis iri kalenggahan sripunang temanten nedya kepareng manjing madyaning sasana panti busana lukar busana kraben gantos busana kapangiranan ngunjuk sagung para tikta manggalaning pawiwahan kadang cucuk lagu daya kepareng samapta gati sawiga ing diri. Nah ayo Bim mergawe le Sang Subha Manggala Sigra Hanata Baris Nyawiji Gumolong Dampya Dampya Kumregut Regut Lampai Binarung krepyak watang agatik gumelar ngebeki sorae gumuruh kapiar soswarani pun Yeah.
kula ingkang sowan Gusti para majono wing adhiyopo. Sasmono Gunjuk Sang Katung toya kepada kakan di manjing matian neng sasono panti busono pantas toto indah iro pindu jrotias runtut hanganyut nganyut kawis toro tindak iro sekaring kedaton mesti kaning bawi wehan haneng girisan ujo binang temanten saripin toyo kemarakakan diwanjing madaning sasono panti busono lukar busono urabun gantos busono kapangiratan sinten ta ingkang kepareng hanaung grida minangka pangarasaning lampah ya sang cucuk laku peparep pun bagus hengki satria gagah pitekjo habangewa prabota sembada ing griya tan mingku saliriki bangkit hangin tasi karya boten nami moga langginira kepareng piniji minangka pangarsaning lampah luhung nengenaken subasita miwah tata krami. Kinarup Yogyo Mas Manggala talang pati lajur sisih jajar kalih. Tan mantra-mantra sripun nang temanten pindhon nderekaken sang nalindra. Engkang kepareng tedhak siniwaka haniti jajahan. Teka mangkana wijining pangandika ingkang dereng kawiyos ing lati. Genjeng kobar kantos busono sawetawis ngiras pantes kadang pramuladi nedya atur pasekan gunjung sagung para tamu para dening samangki nedya kepareng tinampi pasrah ingkang kepareng hangaturaken nampi pasrahipun sripun nang temanten ing samangki kasunjen pun Bapa Marno jadi pun Bapa Lurah Sepuh ingkang sawetawis minangka sulih salira saking ingkang kesedua mengkati Bapa Sukatira Yuni Sedyo kunjungan pun Bapa Marno sawetawis mbok bilih sampun wonten keparingipun sasana tuwin pandaya swara kepareng kaaturaken nuwun kawula nuwun. Ya
dat langen enggalang kangen lah pantang konsar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu umuri dunya waddin. Qala Allah ta'ala bi kitabil karim, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Nuwun dumateng tinanipun pinisepuh sesepuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinabekten panjenenganipun para tamu sedaya undangan punapa dene dumateng sedaya penderek punang temanten kakung saking Pandak Desa Tepoko ingkang tansah kawula hormati para alim, ulama, para kiai, para kaji parandene dumateng pangemban pangembating praja priyagunging negari wonten ing Desa Sidokerto ingkang tansah kawula hormati dumateng paraga seni Destra Musik adik-adik kaneman punapa dene dumateng para among tamu ingkang bagyo mulya murih gancanging acara paiwahan ing siang menika awit biasanipun menawi wonten mriki adicara kados mekaten jam 12 menika kedah sampun paripurna pramila minangka perwangane ngatur kawula nderek idem pamedhar sabda ingajeng Bapak Ibu ingkang kula hormati swasana paiwahan ing wekdal menika tansah mahanani dumateng suka penggalihipun ingkang amangga gati panjenenganipun Bapak Sukadi sekalian garwa. Pramila panjenenganipun tan kuwawa nyarirani piyambak caos waloyan dumateng atur pamasareng pemanten ingkang ing ajeng sampun dipun aturaken kalian Mbah Bayan Parno saking Cepoko. Pramila kula minangka sesulihipun kepareng ngaturaken ingkang angka sepindah panjenenganipun Bapak Sukadi sekalian garwa ngaturaken agunging panuwun dumateng para tamu. Sedaya undangan punapa dene dumateng sedaya penderek punang temanten kakung saking Desa Cepoko ingkang ing wekdal menika sampun kepareng ngrawuhi wonten ing papan mriki sak perlu paring doa restu dumateng punang temanten ingkang sampun padhaupaken. Nomor kali salam taklim sampun dipuntampi kanthi suka pingai penggalih. Mugi-mugi penanipun Bapak Sukadi dalah sedaya keluarga tansah pinaringan berkah roh pating Gusti ingkang Maha Kuwaos.
Mugi saged ambabar nugroho dumateng kita sedaya. Nomor tiga, pasrah ponang temanten sekalian ugi sampun dipun tampi ranten suka bingang pegalih panjenenganipun Bapak Sukadi sekalian garwa badhe ngrengkuh ponang temanten sekalian lan mbok bilih ponang temanten sekalian wonten ing dalem mriki panjenenganipun badhe suka pitedah paring bimbingan ingkang sak sae-saenipun mugi ing tembe wingkingipun ponang temanten saketo dados keluarga ingkang tansah mahanani dumateng bebrayan agung dadoso pasangan suami istri ingkang saling menyayangi ugi saling menghibur saling mengingatkan di dalam kehidupan mugi-mugi ing tembe wingkingipun dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah waroma. Salajengipun panjenenganipun Bapak Sukadi sekalian garwa ugi ngaturaken agunging panuwun awit sampun kaparingan taliasih. Mugi-mugi kanthi taliasih kala wau sageta angraketaken sesrawunganipun antosipun keluarga Teguhan Sidakerta kalian Pandak Cepoko. Lan mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kuwaos tansah paring berkah rahmat saengga ing benjang tanggal 17 wulan menika ponang temanten sekalian saketo saged dipun dereaken wonten dalem Pandak Cepoko. Salajengipun mbok bilih adicara pawiyan ing siang menika sampun paripurna saking sedaya penderek ponang temanten badhe nyuwun pamit pramila atas nami saking panjenenganipun Bapak Sukadi saha sekeluarga kula namung nderekaken sugeng kundur mugi tindak panjenengan saking dalem mriki ngantos dumugi papan sakawit tansah pinayungan Gusti ingkang Maha Kuwaos saged pinanggih kalian sedaya keluarganipun sowang-sowang. Bapak Ibu ingkang kula hormati kathah anggen kula matur tamtu kathah kekiranganipun. Awit sedaya menika namung dayaning sesamining gesang ingkang taksih tebih saking sifat sampurna. Ingkang menika minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Sukadi sekalian garwa wonten sedaya kekirangan lan kalepatanipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang akhiripun sugeng siang akhirul kalam bilau taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Titik kalenggahan ngaturaken agunging panuwun sawetawis dinampi pasrah ngiras pantes hangrantu ganyog gantos busana risang atmuja pinang temanten sarimbit rahyuni sedya gonjo sagung para-para ingkang kepareng katemben kewala pikantuk pasegahan monggo dipun rahapi kantos suka miwarna menggalih pambuka pakurmat tumantar kadang-kadang Destra Musik ing samangke makarya monggo berkadang nyambut gawe le. Waduh. Nggih bro juragan-juragan iki kok ya ngadepi ngadepi balungan taning daging nggih lho. Ya. Ayo Dok nyambut gawe. Kabeh ya men adil kok. Waduh. Lah. Ya, mangga diatur ge pambuka pakurmat serangan kadang-kadang Destra Musik di bawah pimpinan janipun Mas Bima. Bima niki sing kulon apa sing tengah lho iki? Sing arjen niku ta, Pak?
Thank you.
Bestoro. Ki kok mari lirih, Mas. Ngrantung ganyo kepareng gantos busana Sri Bonang temanten ing samangke dereng kepareng paripurna. Kunjuk sagung para rawuh ingkang pikantuk unjukan monggo dipun rahapi kanthi sekeca dipun unjuk kanthi martosa mardika ing penggalih. Tan kantun ngiras pantes yang samangin derek regengaken swasana. Nduk. Sing lor dhewe kok dolanan HP. Sing kidul dhewe aja maem sik. Sok sing maem kidul dhewe aja maem dhisik. Heeh. Nah ngene. Ora, kene-kene. Ya. Giling napa lho, Pak? Giling napa? Sampene kae giling napa lho, Pak? Lho, kadek to apa-apa digilingi. Dok Rita. Ini jumeneng, Dok. Tenan kok. Tak kira wis ora nyanyi, pensiun. Ajebul kok isih metu meneh. Alhamdulillah. Ki jelalah ya kepethuk ning kene ya, Pak. Heeh, jelalah petuk ning kene, nek petuk ora ning kene malah medeni wong kok. Ya, atur kepang libur Nduk, mara coba ngiras pantes dereke Sri Bonang temanten dereng paripurna. Iya. Lagune apa milih dhewe? Lagune. Napa, Pak? Lewong, Pak. Lewong. Nggih. Lewong, Mas. Walah. Kaya ndelalah. Ya. Yo, garap sing sigrak, mantene wis rampung. Nek ganti busana. Lah ya. Ya Mas. Thank you.
Mas aja dipotan pateni Mas. Sabda Pandito melok ngengremi ndoke banyak kuwi ngono lho Mas. Ayo. Wis nah mung ngelus-ngelus kok eram kok. Ngambil mic e Mbak penyanyi. Mbak penyanyi ngambil mic ngono. Lah. Kok cincang-cincing iki. Jari eke didokke kok. Mboten iki lho kok sawangane kok ngembes mawon ngeten iki. Kalau aku nak ninggal bayek teng griya ngeten iki lho. Ninggal bayek. Nggih. Heeh. Iki madhep nyandi. Arep tak paling enak madhep pemunggah wae. Nah, ya. Cek sih. Oh, ngecek iki. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek Pitepangan, nami kula Hengki Janggung Pamungkas Mijil saking Kecamatan Takeran, Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur, Indonesia Asia Tenggara, planet bumi ngalam donya. Kok genep men. Genep sedaya. Samarku nek kleru. Lah nggih kok. Nek lura kok alam donya Mas. Napa? Alam barzah. Alam barzah niku benjing. Kabeh iki tujuane rono ya. Nggih benjing bebarengan teng mriku. Ya. Mengke teng mriku ditimbang Om. Ya ditimbang. Nggih. Ketoke bobote akeh kowe ya. Kowe cemplung kesek. Mboten mengke sami rata kok. Ya. Nggih niki kula ngayahi wajib wonten dalemipun jimat pundhen kula Bapak Sukadi nggih. Bapak Sukadi. Nggih miwaha suta mahargya siwi sinten Mbak Herma kalian Mas Sigit. Alhamdulillah nggih Mas. Ya. Acara lancar kurang lancar. Sedikit lagi nggih. Nggih midhawatine cacah 3 nggih Om. Oh ya 3. Nggih. Lan jenengan mau ketingale pinten? Papat lho. Lah sing lur mau meh dobel kok. Nggih. Oh niku to nila bakar niku. Nggih. Om, niki wektale tesih pirang menit? Ya, iki jauh. Anu, pinten menit, Gong? Oh, seperempat jam pingan. Oh, nggih, kleresan mengke ndang dijogetne sareng-sareng laju kondur ngoten nggih. Ya. Soale kula niku ya ajeng ndang ngalih niki tumut rombongan. Tumut rombongan. Okay. Rombongan ngendi? Rombongan ngedos. Walah, andamu. Lah niki anu, kacake basane beda karo rombongan drep ngono tok iki. Nggih. Nek teng anu etan niku sakniki rombongan iku rombongan ngedos. Rombongan ngedos. Nggih nek rada ngaler ngilen iku rombongan gebyok. Gebyok. Nggih. Rada ngalor ngulon neh drep. Drep. Nggih. Kene madhep nyandi ya. Kene. Mas joget nggih. Nggih. Lagune napa, Mas? Manut. Manut. Ya. Kene, Mak, Om. Api aku yang gawa manggolo ke luar negeri nih. Sinti. Niki. Lah gue. Gue sanu sih nginceng gue mau. Boten. Boten nginceng malah nyekel. Malahan. What is your name? Alek. Alek. Yeah, yeah. Rumahnya mana? Mriking mriku. Wah alam. Mriking mriku. Mriking mriku. Loh. Iya bosannya ape loh. Ngandini ngono jari luar negeri. Asli sing saking luar negeri ki kula. Kowe. Nggih. Negeri ngendi? King Afrika. Endi nggih? Kene. Iki perwakilan dari Domas. Namanya siapa, Dek? Sarni. Lah dalah. Aku wis jujur kaya kuwi. Sarni ya kuwi. Sarni. Kira-kira. Nah, iya. Daleme pundi, Dek? Dereng gadah dalem. Loro di omah. Kowe kira-kira dia cita-cita gekne omah kuwi ora? Aku. Lah sing ning omah karo tak gawekne lho. Wong kula niku malah mboten gawe omah, kula malah blusuk niku sing ning omah niku. Mergane niku pawakane kan cilik alit ngono. Yeah. Bojo kula. Jenengan ngertos dereng. Dereng ta? Kaya kuwi ta? Niki? Ya kurang gede saidik. Kurang gede saidik. Nggih, cita-cita pengen jadi apa, Dek? Cita-cita pengen jadi apa? Sak dadi-dadine, Mas.
Oh, sak dadi-dadine Mas trimo bocah iki. Trimo ing Pandum ya, Pak. Heeh, trimo ing Pandum. Anu kelas berapa? TK. TK. Lho, sakmene iki TK apa SD ya bungah gurune. Ya, ini tak silim miku wis kene. Yo. Mi urip. Nanti joget lagunya apa, deh? Bojo loro. Oh, mau maju. Bojo loro. Iya. Anu daleme pundi? Calone golek bojo daerah ngendi? Sak daerah-daerah, Mas. Oh, ya bocah nrimo. Sak daerah nrimo meneh. Mengke lagu bojo loro joget barengan nggih. Nyanyi piyambak purun? Mboten. Lha napa? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Monggo sarengan distra musik ada bojo loro nanti joget bareng. Lho, rodok maju menak. Monggo, Cak. Kene, Mas. Asik yo. Distra musik Mas Faiman. Sukadi. Menika pun paripurna badhe nyuwun pamit, Pak. Menawi wonten lepat kula nyenengaken samudra pasami. Mugi-mugi serat maca penang temate saribet dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kosek keto. Enggal pikantuk momongan nggih, Pak. Rungokno. Kancamu Abang Ireng kok kempet iki mambu kelekmu apa piye kok kudu semaput iki? Mambu apa? Mambu.
Walah, biola ra ngerti ngono ku ya jenengan iki kok ya mendel mawon to. Lah iya to, delok apa abang ireng koyo ngono lho kok. Nang ngempet iki. Bocah kok gedene sak nongko lah. Kok sak nongko iki. Om, bareng yeah. Pamit nggih. Mm. Anu apa jenenge bocah ki kan pinter joget. Ya. Yeah. Ya tak imbui, mulih kok numpak perahu ya. Heeh. Mm. Nggih, bareng ya, Om. Numpak perahu. Nggih, sembah nggih. Bareng ya, Om. Ya. Yo, deret-deret iki yo manut ta bocah iki. Ayo. Oh. Oh, alah. Yo. Gece ana ta? Wong gendong kaya umek kaya kaya ngono ki piye jane? Alah, bolak-balik. Nggih, sembah nuwun gegojekan mantar kadang jujur laku sawetawis paripurna. Hastu ngrawuh sadonga kunjung jalmun Bapak Yetno ingkang kawarang biniji. Kunjung panjenengan Bapak Yetno rahayu sedaya sasana pandaya swara kepareng katuraken nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma gfiratan wa barakatan wa rahmatan kusulun ila kadaratin punang teman-teman sarimbit. Allahumma hada ngarusa mawaddata wa rahmah. Allahumma barik lahumma fi umrihuma wa rezekihima wa ilmihima. Nafilatan sholilkatan mubarakatan lahumma fiddini wa dunya wal akhirah. Rabbana hablana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan di kampung kasandas tunggoro wasadungo pratondo purwo matyo usono rumah teringat dijoro paripurno purna ningat dijoro tinutup sarangan kan tiwasan hamdalah alhamdulillahirobbilalamin. Ibu juru pangker gobusono sawetawis mugi keparan jengkara kerisat mojo binang temanten kakan di manjing sang andapi buntara pagung jawa tas tengun tapakan kundiri pun sagung moro tamu kadera keromo mewah ingkang ibu kalau piniji minongko jujering pengendali waro mengkara sarangan galen jari pun ibu narti mijis angin ratang getas hanyar minongko panitisik busono tewi ni wapais ing samanggi bok bilik geni kulah ngerigen tuma pengat dicoro kirang noju prono mawantu-wantu namung nyuwun agung ing samudra pangyaksa. Wasana ngaturaken lujeng siang sugeng kondur mugi pawisan pinanggih malih wonten wekdal ingkang boten sami tinutup sesarengan kan diwasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Akhiran billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.